sangapate sikro anata baris nyawiji kumala dampyak-dampyakku mrekut lampahe pinarung krapya wata agadeku melar ngebai sorak ing gumuruh ayo gara sing ati-ati awas yo wase lah ayo lo lo ayo was ya ayo le Pak Jumani wah nyapa to kok celuk-celuk ae lah iya nyapa to ti celuk-celuk cepake wedang sembarang-barang enak weh ya waseo weh yo awas ya lo Pak Jumani jarane beker Pak Jumani jarane beker Pak awas ya metu mak lampir to Mas Wawan ya wase ya doh ya ayo weh lah wes yo lo doh ya yo lo ya wase geludung ya weh lah ya tuh lah yo was tuh lah yo
Ayo. Ya, ya. Yuk. Was. Ya, yo. Ya, ya, ya. Tuh. Lấy cái bùa chay, lấy cái bùa chay. Lô. Ayo. Tuh. Ya. Yo. Ya. Ayo. Was. Tuh. Nah. Ya. Lo. Ya. Yo. Nah, was. La. Yo. La. Yo. Was. Yo. Awas, ayolah. Ya. Awas, ya. Lo. Ya, lo. Ya, yo, Ya, lo. Ya, lo. Ya. Yo.
piye wo jarwo ah yo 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 iki bocahe. Ya. Ayo Mas Agus. Pinarum entae irama juketane satriya utama sang pelopor jaranan dangdut kreasi akan wisang semkang para miyarsi Desa Srikaton tulung agung alamate ing Andayan iku tlatah kang bos kondang kaloka ing Nusantara akan wisang semkang para miyarsa Gebesele yo Satria Utama. Ayo Mas Anang. Yo. Ya. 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 Satria Utama kang wis kondang kaloka ing Nusantara kang dipimpin dening Bapak Suyitno Srikaton iku alamate tulung agung ing Andaya iku tlatah monggo kita sami-sami mersanono yo goyang kanan goyang kiri bersama Turangga Satria Utama iya was yo kono ya yo awas Satria Utama wah yo no yeah no yeah yeah was yeah no yeah no da no was ya wah ayo Mas Agus ya ayo waspada ki ayo ger loh Satria Utama bae Wadya kumura tumandang kirang-kirang Joka tandang-tandang jumangka gagah kumrika kliru perang Wasamapta siyaka
Domakarya ngangkang karyane Praja Murid Sukoharjo. Wah. Ayo. Wonge teko. Teko. Dekenge pusat. Wah. Awas. Lah. La. Was. Pak Jumani, Pak Jumani. Nyapa to diceluk-celuk? Wedange wis teko. Urung. Kopine urung teko. Yo. Ye. Lo. Lo. Ye. La. Was. Gong. Wah. Lo. Wah. Ya. Jan penak sone tenan. Penak Paris mak. Heeh. Ye. Lo. Was. Penak momo. Ngono lho make. Was pada geger ayo Awas. ger. Yo. Ye. La. La. Ye. Oh. La. Was. Ye. Ayo. Do. Ye a. Ya. Do. Da. La. Lo. Ya. Ye a. Lo. La. Ye a. La. Do. Ya. La. Lo. La. Ya. Lo. Was. Ye a. Was. Ayo. Piye aduh iki piye? Joketane penake kok kaya ngene. Remongane gayane Jawa Timuran. Nganggo kreasine jaranan. Asri lo. Ya. Piye aduh iki piye? Joketane penake kok kaya ngene. Remongane gayane Jawa Timuran. Nganggo kreasine jaranan. Ya. Goyang ini, jos. Asik. Iki mboten kesupen gending gelo menika
kula kintunaken kagem Pak Harsaya menika. Monggo Pak Harsaya gending gelo dipun midhangaken matur sembah nuwun. Neng endi nggonku goleki betul-betul kepengin ketemu senadyan ado ndak berani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sumendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha kandha sae prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli ngombe ora le Diombeni ya ora apa-apa, Makmu. Pak Bud. Nah. Iki janjaranane meni ya Mas Agus. Mending pol. Heeh iki nek gapurane nek wit-witan Larang apa murah ngono? Kocape ning alas-alas ya. Ngono. Heeh, kocape ning alas. Yang mengko lek ketebonan uler hati-hati ya. Ora. Ora enek. Yes, sik ngombe sik, ben-beni sik. Ngono larang apa murah to, Mbok? Walah ora larang. Iki ngene iki tanggapane waton kena nggih nyangoni cangkeme sindene. Ngono. Ngono. Wes. Sik. Taline cek ngombe kok Mas, cek ngombe sik. Sik ngombe, dibenakne. Lah, dibenakne. Kacene lah, ngono. Bagus ngene sing oleh lem yo awakmu ora make. Awur. Juyang-yung mungsuh mae. Wes. Kaya ngene lelakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelo ati salawase yo ku goleki tebate kepengin ketemu sampai bawah nada dak parani menuruti karepe ngati piye le. Lah kowe lho, kowe rasa lah mae ora mengkis-mengkis mes widak. Mae jak pelayon mae. Ha iya, mae mes widak ngawur ae. Kaya ngene lelakonku. Yen ngapa kon dadak ketemu. Senajan hatiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja
Weh panggah mbok ndekne piye to nang aku ya kesel. Ya nakal yo. Heeh. Kaya ngene lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalne gawe gelah hati selawase yo awas ay yo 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 Yo. lo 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 Yeah. Ya la was nah yo yo ya yo. Ayo Mas Agus ya. Ai. Yo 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 yo. Ai. Ai. Sapa bisa aranono Sing ndi lho Gus? iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih hati nolak klopo abang ijo warnane saka pohon asale ora wurung nyatane mung plenggang-plenggong Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih tenolat klopo abang ijo warnane saka pohon asale ora wurung arane mung plenggang-plenggong Bojo Biduan bersama Satrio Utomo. Bersama Satrio Utomo. Bote wong lanang yen duwe bojo biduan. Mas unggah Mas. Kudu bisa Yo, sabarane metu. cemburu. Wah, sih. Kelingan lan kerep uring-uringan. Oke. Ora mokal bubar anggone bebraya. Yo, sawerane. Dadi artis panggungan ning kono ning kene
Yo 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 yo. Ngono. Hi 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 hi. Weh, galak iki rodokan Gus. Heeh. Nah. Disambi lek jajane disambi ya. Ya.